السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولاه لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل علي سيدنا محمد Wa ala ali sayyidina Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Masyaallah la yasukul khaira illa Allah Bismillahirrahmanirrahim Masyaallah la yasrifu su'a illa Allah Bismillahirrahmanirrahim Masyaallah ma nikmatin fa minallah Bismillahilahi ma syaa Allah la hawla wala quwwata illa billahil mawlaya sali iman amanta ala hadi Lihul liha liminal bareng ya Rabbi Bill Mustafa. Amma batu, niki kipasin buatan sampai tenkuloh. Lah ngipasi kok sing ngoba mek tisune tok sarungi, meneng ae ket mang. di maju lah, la ngoten ah. ini wong kene iki aneh, wong ki pasi nang kene yaine deke gauri terus kate ki pasi sapa? Para alim, ulama, kiai, ibu nyai, sesepuh, pini sepu seduhane rawuh gak usah rasan-rasan. Kate ngelokno yaine cerewet barang wong lambe gak nyilih kok lapo. Moga-moga barokai maulud sing rawuh asal syafaati Rasulullah wabuh. Pak camat engkang rawuh pundi di camat Oh wakil camat engkang pundi? Oh jenengan seduoyo perangkat ibu kepala desa engkang boten rawuh lan seduoyo pengurus jamiah al hidayah Iploso. Kok kak belenger ketemu kulo mawon. Kayake aku iki kelon dayange ploso lho ketoke. Lah kula Sabtu cedeke pasar nang Losari. Minggu ne nang Tanggung keramat. Lah kok Selasa nang kene. Wah wah wah. Kok ndang oleh maratuwa kene pisan nak nggih soroh. <gulau> Wonten sing kasingi kula pek bojo. Wonten nek oh wong kodhe ngijih kok ngacung kok nguri. Oh, aku rabi karo sampean telung dina sidho nang RSUD <gulau> Ngamar napa Agus nggih kerajinan susu kadal warsal. <laughs> Muga-muga dadi panggenan sing barokah. Yes. Kanjeng Nabi niku ngendika man ahabani kana mai fil Sapa sing cinta Kanjeng Nabi, maka jaminannya adalah surga. Sing penting duwe jaminan cinta. La cinta niku nopo? Cinta niku diomongno ya nglakoni nopo sing dilakoni Rasulullah. Kok bojone jenengan senengane manuk mongko ngaler ngidul sing diomongno nggih tentang urusan. Sing banter tanya muni manuk cek abote. Lek jenengan bojone senengane dolinan manuk mongko ngaler ngidul sing diomong nggih urusan Lha ana wong wedok kok senengane dhuwit ngalor ngidul ngetan nulan sing dibahas nggih urusan wirga cinta. cinta kali Kanjeng Nabi niku nggih kudu sering nyebut asmane Kanjeng kelawan maca Pengajian ngeten niki ya Allah niku tembus riyadul jannah tembus taman niku Gusti Allah. Kula takok ibu Bu nggih. Ten jati banjar niku mboten nenten tiyang sing satian, kompor kali LPG napa Bu. Jaine kok iso wis uwadem nyenyet ngene duduk wedang es iki jenenge nggih. Ana mejoe ana kursine Ana cae adhem sing ngombe lagok mete wong tesok kene Ono oh cai ni kak no kompori, ono oh cai ni no. Nah no... <tif> tu jaya caya yuk kau kei lepek, kuda ni lepek kata kaya samprawana. Mangkak pengajianiku modelin no pemawon, tembus taman suwargoni gusti. Jenengan longgong ya teknik ini orang nang Bali Deso jadi Banjar tapi longgong nang gone Taman swargane Allah dan di Surga tidak ada yang namanya susah tidak ada yang namanya sumpek tidak sumpek kok susah itu ya apa tidak ada yang namanya sumpek tidak ada yang namanya gelisah. Mergonang swarga iku atini seneng dan tidak ada doa yang diucapkan doggep di batin nopo sing dikaep no langsung tekok tapi kulong gumun kali swargane wong jati banjar Ki mang batin jahe ngegok datang mormor <gulau> Masya Allah maka no penduduk swargon niku cirin onok papat Salah sijinge ngeniku wajhun malihun, wajahnya berseri-seri mesti guyu senajan tanggal. Tapi ne penduduk neraka niku ciri-cirine wajhun abisun, wajah niku pecuca, pecucu wajah niku prengat, prengut niku ciri-cirine penduduk neraka. Wis pecucu. Uwang niku nek senengane mecucu iku berarti ciri-cirine penduduk neraka. Tapi nek ana wong kok ngguyuan, senajan gak ngguyu, tapi nek diwasna kaya wong guyu iku dengere wong penduduk surga. Tak wasna sing mecucu ya awake. Godhong coklat. Nek guyu sing obal lambene tok

boten ngitung boten ngitung saking ngakeh tas saking ditike shalawat iku mandi donga tanpa shalawat bagaikan pesawat tanpa pilot boten iso munggah mangka no aja la lali maca shalawat so uwong sing paling cedhek karo kanjeng nabi nalikane dina no kiamat nggene ku sing ahli maca Kulau takau i, sedina isok maca solawat ping sewu ngacung. Seng terbiasa sedina maca solawat ping sewu ngacung. Takai duwek satu sewu. Katik bocol atau like ngak noleng ising singkirin ayo. Kulau takau i, Seng terbiasa bendina maca istiqomah solawat ping sewu model solawat topo ngacung. Tuh wakai iseng ngacung mah. Insya Allah. padha lan selawat iku wenteng sallallahu Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ngono kok nyanyi sak buwet ta setengah jam masyaallah aku mundur alon aku nek selawat tenan ben sok mingkem lah rike klonceng dititeneng sampean seneng kanjeng nabi tak seneng didikempot tak ngono sakjane kok nek lagu-lagu dangdut iso apal dikon selawatan gak entos sek tak tesen entos tak gak sholawat apa ya enake sing nguwangil iku cek gak ana sing entos aku muak lek ngajoni kembang kek nguri ngene lho wong ngaji kok ya yaine thowur ngono gak popo yaine sak mene kembang dhek nduk ajene kon kembang ngono ya bapak jenenge cerewet gak popo wong aku lambe gak nile lambeku dhewe gak trima ya wis mule-mule yo gak ando ando ono oh sumpek ah wes wes jaya you ne know wa duwe duwe gak really, yeah, right, kira-kira Kanjeng Nabi ku disenangi mergo asmani Maka nenuh alaihi salam Idris alaihi salam Lek Muhammad bukan alaihi salam Tapi sallallahu alaihi wasallam Istimewa Maka ini kalau lek kondo ya. Lek delok mau dari sembuh jung Kaya ilo ya si Jiluru telu papat limo Masalah Ya lek nasi kelewal wow, Serangan melewet Sumpah kagum masih Ya Allah, kula ganda ini. Ini kaya feselin mangka <laughs> Bu, mangka ini kula ini ya Allah. Jok lalu sholawat. Kula yakin, bu. Jangan ngalak dua ibu tau. Ibu yang jenak wedok sih. Lah. <laughs> Ayo, yeah, munio. Ayo, mesti ngono. Iya. Perawan-perawan ini kaya, dua ibu lak wedok. Ibu ini mesti pesen. Mak, kula kaceng ulangan. Iyon, duk, maca Mak kula kaje ngilunga sing banter ya nduk maca donga iki kok jeneng diantar selawat tok niku mandi mergo jeneng ndonga bahasa Arab kuwi artine tapi gak ono selawate mengko gak bakal ono khasiate sallallahu alaihi Muhammad maka kula pesen ten tiyang-tiyang ibu nda bisa doa bahasa Arab gak popo sing penting isok maca selawat rungokno sing hapean dhewe-dhewe tak wasno mangkok gopo HP ne arek masallah nek waya ngaji hapean gak apa-apa tapi syarat itu kudu video yaine nek waya selawaten lho deken makanya saya itu paling ndak mau nek disambut karo selawatan lho lah kok melenceng saya gak melenceng sebabnya dasaran lek ana wong selawatan menengo mengadheka Ati ini mantep khusyuk, Oh cok sing liwat Dan saya ndak mau menjadi orang Begitu kulau liwat diwasi wong akeh Akhirnya sholawat ini gak khusyuk Merigoti anak kadung Marhaban ya marhaban Iku Rasulullah iku rawu Ayo, mangan awal ini menang khusyuk, Mari mau marhaban mari marhaban. Waduh, mati ini soalnya apa? Isok ngerasa no rawe Tapi si jini wong si gak iso ngerasa norawekan si nabi So poniku uwong sing ati ni karo urusan dunyok, contoh ni sing bantor contoh Ati Tua-tua cekelan ni, loh digawain menekan dani suarga kuyos ngenegi kita kan dani Ngantai nikuloh ketisu Loh ini kan jadikan betor gak kata ngeragas ya ini Awas kalau pun gak ada wudhu loh, ini alasan saya Kadang-kadang kalau ini di lok gus ini sombong lho, sombong lho apa gula? Gak tau belum dijak foto, pokoknya kula kata ngaji, ojo katek, wong wedo ngejak foto Kula gak ada wudhu buk, tak imel wudhu wong kadung, wong wedo kadung foto, iso ngeruah, ngerangkul, masalah iso gununge ku kuwe nek kuah Aku ruwi siwah nek kene iki nek meteng ya apa wong iki. Lho kula niku Ibu, masyaallah. Ana oh, no uwong ku sampe kadang-kadang ku nyidam, Gus. Kula menteng, Gus. Tulung njenengan luss-luss aku kabeh ngeteng iki Kira-kira kepingin -kira kaya aku wali ngoten Wah, dandan aku ya peleke ngene to, masyaallah. Niko bilang, maka ini kula ngapunten, ini anak panitia yang menjaga foto saat dulu kula ngaji, ngapunten, kula jaga wudhu soalnya. Bukan sumbongin, bukan, kula kandahin ini. Kau anak uang jaga wudhu, selama dia masih menjaga wudhunya, selama wudhunya tidak batal. niku dijalurkan no sepura kalimah laik kata Allah, kuwabeh, jalurkan no sepura wosu jaga wudhu. anak iso rame ya ibu. Kulo kuweting ya nono arit ciri melo ngaji Kalau ngaji nang teka Wono arit ciri kulo takoi. Ade ade kan jenah bi di di mana di kuburan jadi nengono. Agak kat ini mentolo nyebulai tangga dan Ya Allah si salah kulo sopo batin nengu. <laughs> Maka nih bu cak lali mau cak solawat. Nih kuto. Maka ini sembarang kali dia solawat mandi. Kuloniku niku bu, kah? Kulat cerita nih, Iki wish, insya Allah menyangkup semuanya. Kuloniku niku kan saat niki umur yang kita si tahun. yakin kalau wong poso gelak ketemu kulon wong poso ya Umur tak si pitulas tahun. Wong kulon niki kelahiran tahun 2002. Wong singa naik sa umuran kali kulo. Wong ten. coba ngajung. Oh lah pengajung, kamer gelangi wong iko ketoh. <laughs> Buat

Bendino ya gak tau gak punya mulutan ini sedino so, ping papat ping ping bendino kalau wingi saking gersik, mes bendino pasuruan ngotan kupon kupun disobok peluang kumpul uang tuwek tuwek gak punya apa tapi buat apa apa sing penting lah opo opo sanguni sanguni kulit kulit ceramah kita biar gak tau udah ngarep arab sangu lu gak tau gak tau arab arab amplop gak tau arab arab isini arab arab jumlahi. Mbak Arsya, Kulo ni gue bu, buat nanti mondo, buat nanti ngaji, pulak mesti cerita. Sampai di paringi sakit ngeten niki cerita niku gue Kulo niku ni biyen iling, singi jazai kulo tunggu niku langsung resani Mbak Yeng Husen Irias Mojokerto. Iku singi jazai kulah tunggu, rong ayat. Yang kita baca setiap hari Napa nah, ayat itu rahasia? Engkau lihat tuh dulu tadi bunyai ku wape Lah ngau tadi ku bantu bu. Tapi ini kadunya dunia kalau mari macam dulu nih ngomong kau yang nuntun. nonton. So apa mau perewangan nih mang? Dua saking bayi Jamal ku lo diijazai solawat burda. Maulaya soli Lim ta iman Bukan alal nge? Ala Ala habibika khairil khalqikul lihimi Ala bukan alal nggih Allah habi nggih Gus nggih Allah nggih Allah habi ala ing atase habibika atas, iku lo ngata ini ke bukti ijazai, masya Allah barokaiyai, sepuh sampai sakit, ngata ini barokaiyai sampai pulau Tenggriyo rutinan enggak ada jam iya sholawat burka, wong telungatus benulan biasanya tiang-tiang ke Dungdowo ini kusingkan lo ingin merikau terus mincing ketepaan maulidun Nabi tanggal 28 November, kemis menik Teng gini ngriyo, lo riringin contong, monggo lehen jeningan rawuh Bak do isa sampai jam 10 Nek nah, pelosa gedung-dewa ni kusing rutin Prikong Mangka niki barokai sholawat Lah kadang-kadang bu lo ni kusampe ngeten Onsor mane Buku lo tak monjo ngombe-ngombe. Ambek wong tuwek kok ngomong ngombe ngono kuwi lho Ya Allah, Bu, aja nganti ngguyu ta Bu. Bu kula mangrene ngaji gak pepesan Bu tak kadung. Aku kudu nunggu jungki kadang-kadang kudu nunggu Pun kula tak ngaduk mawon nggih Bu Cek ketok sing ngguri niku sakno. Ngaten ta Bu? Salah Wis ngene ae. Kula terangno, ojo hapean, ati-ati. Firsani Merdeki, maka ini kuloniku Masya Allah, kali sholawat iku pun Alhamdulillah, kuloniku Bungge, Insya Allah kajinya budal kaji. Tahun rongewu petang polo telu, lho saiki ini datar kajian ini monten selama tahun, oh kini saya ngaji, kalau sing lesu saya so kecap, kecap lho, Insyaallah kalau daftar kaji ini aku tahun rongewu petang puluh teluh. Lalu kalau daftar kaji aku bu dikei ijazah amalan. Kalimbaya Hussein Ilyas. Nek mari salat dikongkong ngakeh-ngakeh namocok. Ya Rabbi bil. Balik kemangkosin Ma ma la ya ma al Ni kusin kulo aman lo Begitu kulo kaceng e daftar kaji Kulo mek duwe duwe pitung juta Moro moro anak wang surabaya moro Kus kulo ngampil artonin jenengan Wah yoi kirek rado alamat banter batin kulo ngoten Pemenangnya dia nyelih hutang, kubosoknya dia kaya uang macam puisi, masalahnya kusok gaunang RRI, belas. Dia nyelih, tapi dia ditageh uangnya, lho sampe wangkitin dunyoh, gak dikekei. Wah, ya bentinan gak status, kula telepon kus, mok tenak diangkat. Sampe ini aku manggel, tak tawa ini, kan pengen mati menit asal ini loh, ngomot ini kuduan. Danak-nak dia nyelih juta, kula silihi. Dwi ku nang ATM karek rong juta, 5 juta dike, i dike i BPKB, peda motor vario ku lo. omas, i yuk BPKB, maksudnya diadang-adang pengajian ngoten, nanggi kak ngara. Pas ku ngaji, ten genesi doar, joh, moro-moro emak ku laporan, nanggulik mek wong lo rodok kali emak ku mbah niku.

Kula wiritana ya Rabiil Mustofa pendina ben mari salat sakake akeh ya 61 ping 7 ben sakake akeh. Kula wiritna niku sakobre sing penting isti muni bareng sing penting isti. Mandene amalan iku lek diistikamahi kudu pendina. Golek tombone yai. Gus, anak kula lara-lara Sowok pisantuk katene mari gak ngarah. Tombo yo bolak-balik.

Rameo, rameo, rameo. <tik> Kulondongo naga istiak Allah ngayatkan. Ya Allah, duwek kula kaya 6 juta. Ya Allah, M, M, kenapa M, P, C ini ku? Mbah biye, cara ini. Kula kepingin sadur ngeriaya kula kudisok, budak, kudisok daftar kaji. po soal ndongongen ya Allah sampai minggu kedua gak ono duweke eh. sampai minggu ketiga gak ono duweke eh. ternyata minggu keempat Jumat terakhir sak durunge riyaya kemis bengi ono wong mara kula delok asalamualaikum waalaikumsalam tibakno omah kula didhodhok kalih wong wedok kudungan bengi-bengi moro nang omah langsung kula jawab waalaikumsalam monggo pinara unjukane tunjuk nggih bismillah <Sess> <Sess> Oh melok ngumbi pisan wong <Sess> <Sess> Begitu kula tingali ternyata sing mara ten kula niku guru kula dhewe Guru kulon iki wedok prawan tuwek umure esek ketenam benulan bayarannya petang juta. Nompok wakih tapi perawan tapi wis tuwe. Ayo muni orang biar gitu. Nah kita gak perlu perasaan iriko ngulasi aku bisa ngulasi. Pokoknya ketika ngelak na nung ngunu tak ada kualat gak bisa. Apa? Kualat itu memang ngisi-ngisi kini, nekuk ngunai kakwani itu aneh-aneh itu loh. Ngunai yang nyesi nyauti, yoyo, kek biar ngisi-ngisi, nekuk, maksudnya gini, sampai <laughs> ngadek. Gus, katanya Gus ini habis ketipu ya? Iya bu, punya uang berapa? 2 juta, kepingin, datar ke jinggeh. Besok daftar sama saya. Di daftar no diurusi di kau duit sak tas isine pitu likur juta. Di daftar no ten BNI syariah kene selawe juta satu budal antrian ni rong Ngew betang bulu telu. Barokai ya Robi Bil. Balik mangkok Padang sedadan ya wasi al. Ti amlong nggih nggih. cepet munggah kaji. Siji barokah ya Rabiil Mustofa, loro barokahe dibujui wong maka no ibu le jenengan dibujui ojo rumong so dibujui jenengan kudu mekir nek ana uang gampang no wong liya mesti laku ne digampang no gusti yakin mantep? lakoni, gak usah kuatir dibujui uang makanya jok lalimu co so kulo ni kubu nge, ne mboten payu ceramah tengerio ni kukadang-kadang lakon doku nah Kalau ikat terima gak apa-apa Eh gak apa satu satu saya lambi gung ya. Dukun soalnya kau ku yang sakti ket bien. nak uang kau lek ngaji sembuh jung Mari ngono nolumpo. Di kau nang omak uang lu majang. Kau gepok ada serban, kau blek plek langsung uang isok balik. Balik mulik kan balik waras lah. Lo <tuh>, ngata ni kau. Soapa muni muli-muli tambah nemen ni kau mang. kaenak elek mune lambene peno iku Ya Allah biyen niku Bu nggih ten kene kedunglo kedhiri kono yai niku sakti jenenge niku Mbayi Makruf Kedunglo halo pengumuman jenenge Mbayi Makruf Kedunglo niku ngalikaning perang 10 November ngombe praktek yuk praktek dongo kok ngombe mana wale ati ni wong kak suwon tengah Asmani, Mbak Yai, Ma'ruf, Gedung, lah apa mari ngelok no nyauti barang kau <tuh> Jenenge Mbak Yeh Ma'ruf Gedung lu Saat perang 10 November Mbak Yeh Ma'ruf Gedung lu itu ya bu Mesti buka banyu Ayo mau bisa meneng ngombe ngono Banyu itu di dunga nih Dunga nih ngeten Ditirok nanggi no, bu Bismillahirrahmanirrahim Sing bandar bismillahirrahmanirrahim Bahwa sholli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad Muni sing bandar Allahumma Salimna Minal bom Sing bandar minal bom Wal bunduk Wal bedil Wal martil Wa udada khayatina Lelek-lele ya anak tiltile pokoke nggurine nggih. Di sebelno. Lho, aja diguyuyu. Iki dongane yae gedhe iki, yae mar ko dong mulih ku terkenal. Lho, kok ana tiltile. Ngoten niku, eh Bu kula kandhani. Wong Jawa niku lek dongone nggih basa Jawa. Nggih. Wong biyen niku kemasa iso alhamdulillah ya Rabb. ini kula ndonga nggih ngalamin tapi lapo kok mandi soale wong biyen sing atin iku ati sing Jawa iku ilate tapi atine nyambung nang gone Gusti Mbak Yema Aruna tuh ngono tok, niku wali niku sakti, santri di nih santri, Kape meriki siap bayi. Yai, wanto nabo banyu suhu aniki ombien, kei siap, tau baby Mirsani, setelah Mbak Yee Ma'ruf Kedung lu ngunjuk tuyo Mbak Yee Ma'ruf Kedung lu ngombek no tuyo niki Moro-moro santri niku dikongkon dikongkong perang Maring ngubibanyu suwan pas santri perang niku ditembak tambah lakak-lakak dibedil Bedil Malam nungsin Wah gak mempanti, seret Loh ngaten ni ku lobo Alah, alah kaget amat ngene-ngene gitu loh bu. Pamer gelangin gitu gelang, ya. Degelang yuk karek ngene tok tangan dikempet aja. Kok tiwas ngene ketok kareteng gitu ya. Allah. Ayo kak Lek ngoyo, kak Lek ngoyo. Tengoknya <tuh> amat ngodon tok. <tuh> Kula takoki, napa oh yai biyen dawane mek ngoten tok siji, kok iso mandi soale ana shalawate. Loro sing mandi mergo sing Jawa ilate atine nyambung nang Gusti. Shalawat iku ge sembarang kalir kena Bu. Mangkane kula iku nek lurah-lurahan, wis gak ngerti. Rungokno nggih ya. Wis mari pilihane sojo rame-rame. Kadang-kadang lurah calon situ ambek calon liyane wis damai. Cucu iki -e lho. Dongke ta? Nah, calon se si tambah calon kabeh omong-omongan so meneh cucu iki -e lho sing gak iso menang yen ngomong ae. Mung suwan masyaallah golek opo sih sakjane? Mbok yo nduwe pikiran. Sing duren ya duren, sing roti yo roti, sing biyen yo biyen, sing saiki yo saiki. Ngene kadhe lapikiran cucu-cucu barangmu mangkel ati ku. Wong bilales marjo gotong-gantongan -gonto nggolek opo wak ngono. Cucuk iku ngono, Bu, lan jombang ya ya. Pilihales malah cecuk apa to ku tak sudut ae lebih seneng-seneng. Cucuk ngono ya ampun kurang apa kurang ngajar iku. Gregeten aku. Kulon niku Bu nggih. Iki ngapunten kursine dipindhah wengi mawon. Eh bab eh gak trimo lho apa? Wongi lho sikil-sikilku. Lho ngono ya ya wong tuwek ku dibujuki ya cilik ya manut.

Kulo ngaji ten ngorong muslimatan gak greget nos tengah mati sing Allah ma kuat telat iku. Wong kulo sing ngaji di surat tiga muslimat ngorong, mbok sapa iku. Di surat ngeten, Gus Rian, tanggal selawi Oktober berhubung situasi memanas, tolong Gus ceramahnya tentang keagamaan tak batin. Masuk situasi gak lurah-lurahan ket biyen ceramah kula nggih tentang keagamaan, mosok kan tentang lalu lintas. Diomongi. Oh, loh. kemesaku sampean. Ya Allah. <laughs> kula diwarah tetangga agama, kula ditagahi meneh. Gusrian dingorine dadi calon. Gusrian meneh siapa? Aku gak milih, lho aku wong Kaliwungu. Engko ditagih kok calon wong ora lho lapor terusan. Kula iki golput, napa Gus golput go. aku tak warang ngono menisan. Ngaku nang kono Kaliwungu mbok tenan pilihan luran-luran. Lho ngono le Bu, ya ono ya Allah, wong jombang mura nang umah. Assalamualaikum. Gus, kulon nyalot nolura lurah. Ayo sing rumong nang nangom aku ini sopo bang peloso. Gus, kulon nyalot nolura lurah. Tolong kulon jangan kayak amalan ijazah. Lah wong aku cek sak meni umur, kutikan kayak umulan amalan gue lurah lurahan. Lah ti mana ngomong kah entos nggih ya, duit rong juta DP ini tuh mana? Eh kasih dorabi belum ada ngunung ya. Itu orang isong nggak terima kulo ya lengi Pokoknya hajat topet di solawat. Tak warah kula maca apa gus? Solawat, solawat apa gus? Insya saya gus, nariyah, ping pinten gus, ping hupetang atas petang, petang, atus, petang bulu Tak warah ngoten pisan saking lugune Wong dia malu temenan bah. Pengpetangnya hupetang atas petang, petang, atus, petang bulu Oh, sampai ke Puyo, wong ini. Lu ngoten ini, gue Bu, dia malu temenan. Bu, pengpetangnya hupetang atas petang tanggal 5 November Moro Mali tenggerio. Assalamualaikum Assalamualaikum Alhamdulillah Bu Tiang wau sing mantun kulo kei amalan ijazah sholat Narya ping petang ewu petang atas petang puluh papat, Sing nyalana lurah sing moro ten sak marini pilihan tanggal 5 November Moro ten ngekei kabar Alhamdulillah barokai sholawat Tiang niki boten Kulo dituduhi wong ngalor ngidul sumpek kulo. Gus, kan saya udah sholawatan, kok saya nggak jadi yang salah siapa? Lah ini ono wong nyala ono lurah, wis sholawatan wis pengajian, sing salah nek gak dadi duduk wonge, duduk sholawate, tapi sing salah mergo bombomane kurang gede lho ngoten to. Eh gak terima gak apa-apa ora Salah yang ngundang Al Hidayah sak mari lurah-lurahan sak durungi nak ya penak sak wong oleh 200 200 200 ngono kabeh. Nggih Bu. Mas yo huh, buwanter. Tapi nek sak wong 30.000 alah, ambis gak gawe ngene sak wong 200.000. Sak nemen-nemen ing ngono ku, wong kan telung sadar di 30 di 200.000 potongane. <tuh. tuh>. Ya Allah, moga-moga lurah ini sing dadi lurah sing amanah, barokah, bisa membawa jati Banjar lebih amanah dan manfaat untuk maslahah. Amin ya rabbal Lek lo ngajir rene, dalan nih cekak cendol dawet. cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet. seger lima ngatusan, gak pakai ketan, tak kita, kita, ta tak kita, kita sampai tutup kini, Cara aku wong tua urusan nyang dongajir, gak galaknya saya tak ngomong, dala, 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 jembatan dala, kali dala, masalah. masalah. dala, jadi dala, isok dalan sok ngomongin isok, ng -ng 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 isok ngepir kabe gegerku ono jembatan di kure kali cuwili lipisan ya Allah untung awak kukuru colo sak mobil wong nemsi numpak mek sak mene oh jebol bu mobil nge lintang meriko kulo wau oh lintang meriki sak jane lah kulo mbak ngerti ya kan manjani bareng ya manggil naik mulih nah, iki makanya kadang-kadang kulo niku bu masya Allah Ayo lah cinta kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lahir istimewa. Wa wadil hamd bi sallallahu alaihi wasallam san tasyakiran hamidan ka annahul madru fi tamami mahalul kiyam Kanjeng Nabi lahir niku pun posisi sujud, pun posisi bersyukur, pun posisi memuji ngersane Gusti Allah. Kanjeng Nabi lahir niku pun posisi celak. Muni muni ane Pun posisi celak. Mangkane wong celakan hukume. Uwangku mesti takok, "Kenapa Gus, Dian kok celakan? Sunnah lanang kok celakan kaya bantheng kadang-kadang niku jawab, "Iki sunnah. Lek kula kon nglakoni sunnah kaya jeneng Nabi salat ngore mari sampai subuh, gak iso kula." langsung sunnah iki sing gampang-gampang dilakoni disambi aktivitas liya ya oleh pahala. Kanjeng Nabi niku ya Allah mujizatnya kata ana uang moro wong Yahudi Kanjeng Nabi kula nggawa kidang. Rek kidang iki kita diusap sampe iso ngomong monggo kula mlebu Islam. Diusap lah meniki kidang kidang ki muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Kidange sak wong-wonge mlebu Islam. Turu, turu. Ayo kudung pink. Kudung abang merah muda. Gedang <Sing> kelutu, sak cengke cengke, kudung merah muda ngantuk lambene. Si bandar kudung merah muda ngantuk lambene. Nanti ngaji kok ngantik, ngulapak sih Wah oh iya, kus nyampeinnya kus nyenggin Dila'na wong celahan bagi saya tidak masalah Ancenye mungsum menungso iku a... Ah. Aput Ancenye mungsum menungso iku a... Ah. Angel Ayo muni bareng, ancenye mungsum menungso iku a... Ah. Angel Oh, kalau no sing bot, nggak no sing ngel sih, bener sih, ngendih Ancenye mungsum menungso iku a... Ah. Angel Api dilokno yaiku iku menungso dua sirah ngelu, gak disirah sama Denny Lanjut geba, pak orang -on gak sholat dilokno neraka Kena sholat di pahit dodo Gak ada sholat mati ya lho. Gak Angel Masa kulang kan angel Masa Allah di baba gak ngurus Kulah cerah mangetan, orang -on gak seneng. senang. Wangnya itu kok, macu mantak wasno. gak ta guyu belas. Kira-kira mikir iki Wong ceramah kok kasar, gak. Oh, aku delok nang gelek ket biyen tuwuk, sampe amek golek-golek babah lapo. Gus, lek ceramah kasar, tambah tak parani pindho wonge. Ancene kula lek ceramah kasar, sakali kula barang kasar. Lek kepengin ceramah sing alus, taun ngarep ndang nguya-uyu oh, tekok barang alus, menisan. Matur nuwun nggih, Mbak. Nah, yeah. eh, kok pokoke nek kopi aku le ceblok langsung dijogokno lah. Engko sing njogok insyaallah langsung mateng nggih. <laughs> Amin. Amin. Nopo? Napa? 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 Lagi tereng hamil. Napa? Kepingin, kepingin iki. Oh, kepingin hamil. Oh, gurung hamil. Oh, masih pingin hamil lagi tak kei wis. kalau tak kei dongo cek dang cepet mateng ya guys yang gurung gurung mateng ya tak simpen nih tiga pertemuan nih ngundang mana yang gitu gitu Oh, no, cara ni, kalau kau ingin rahasia, ye. Mangka kula no, kau wong, gak masalah. Kula tidak wong tak parah nih mbak. Mater suon, gie, mbak gim pun tidak no kulo lo, kau. Lagi kau mater lah. Loh, wong aku, kau beringurusi kau, kau kau kacik kau beringurusi aku, lo gim no Kula delokna wong ngono ku Bu. Apa menen ku wong lanang napa wong wedok? Wedok. Mangka wong wedok iku angel mlebu swarga, ya angel mlebu neraka. Wong wedok niku nggih gampang nang swarga, nggih gampang nang neraka. Apa oh, menen nek wong wedoke wis rabi ngelamakno bojo dosa manut karo bojo ganjaran. Ngono Bu. Wong wedok niku Bu nggih nek ngaji manten kok gelem ngumbano katoke wong lanang eling katok tok ya sing diumbase dikucek katok tok gak usah kate liane katok niku sak katok niku dijentreh sepuro kuwi abis ning alam donya ya kewan ya tanduran dijentreh sepuro wong wedok sing ngumbano kate wong lanang mangka maring ngene bojomu aja sampe oleh ngelundri loro dosane wong wedok sing paling wagen nang Jombang nang jati banjar nang Ploso niku wong wedok lek wis duwe anak Halo? Halo. Jangan sampai <tuh> wong wedok lek gadung duwe anak dititipno nanggone mak e dosa. Dosa ge mergo tugase si wong wedok niku maca masak manak. Sing manak mboke dhewe sing ngurusi si ya kudu mboke dhewe. Lek riko abot kerjane gak iso ngurus anake gak usah rabi gak usah manak. Ya Allah, kula kok nek wong saiki kubu, ya Allah. Sak napa Bu? Mak suwe. Pon cukup nelongso ngrame jenengan, dic ditambahi maneh karo anake, dic ditambahi maneh karo putune. Engko anak loro ne putune sing disalahno mak e. Ya apa mak mak ngrebut anak suto gak becus beles lho, gak wes. Ngene iki napa dosa? Makanya saya kau cerita, halo pengumuman, Berzani Meriki, sing kerco-coco uang lanang tok, es, ayo kita, nek kau muni gak cukup, kula ganda nih, hidup itu mudah dan murah, gih, hidup itu biayanya mudah dan murah, sing larang niku biaya gengsi, nek uang nurti gengsi mongko kau urip gelis mati. Ayo, wis ngomong nggak no, apa-apa tak tampung. Sing muni gak cukup mangsa pengacung. Wong orang itu murah, coba gelem mangan sego jagung, iwak peye asine cukup. Cuma gengsi mangan nang warung iku asine cukup gak gelem nang ngene depot, nang resto. Tumpahan pada motor Revo, seperti sok melaku gak gelem jalu Nmax lho. Iki lak nuruti gengsi ning nggih Bu nggih. Ayo semuanya gak cukup ngacung. Oh. No. mobil cara tumpaan pajiro palah jero, pa jero. conto ceri lho asin ya gak apa-apa cuma isin mergo isine eh, akhire nguber donya sampe kedosan nok nggone wong tuwa sak noyu wong tuwek-tuwek masalah kuru-kuru ketara -kuru, ngremet ngremet putu iki lho opone kodong ko ning dolan iso putune sing luwu mbae sing kuru nemen masalah eh wong wedok ibu ndak boleh ibu nggih Nek Riko aja ini wis yakin kulo bakalan kerja ngewangi bojoku kulo Tolong sewa no baby sister Itu akan menjadi lebih barokah dan duen jangan gak bakal geli sentai Allah masalah Muhammad Tak terang no Anak wangkung ini Ada yang merasa keberatan? Saya sampaikan Ibu yang saya sayangi semuanya gini Persani beriki Ibu nanti buatan merasa ngeten Ya Allah, kerja nyaman-nyaman rek, duwe gandu nyantol kok ya terus nanti ya kira-kira. Nadi mikir ngono. Salah satu penyebabnya adalah ini. Nggih. Dosa so, iku racun. Lah racun ku mateni keberkahan akhire donyone gak barokah. Lah dosa gue apa? Ayo, iku apa? Kayak jenengan iku wau. Wow. Anake dititipno nang wong tuane. Iku jenenge kufur. Lah wong anak ge ibu kok dadi kaya nemake. Gak oleh nek anjene niat jadi perempuan karir, tolong usaha no madoso baby sister. Golek pembantu bantu golek o ewang. Nek gak iso golek ewang tolong wong wedok gak usah kerja. Perangkat desa menelan nang kabeh, gak oleh ana Nggih. Masya Allah, apa bu wong urip niku? Wong tua niku supaya istirahat, ngerawat jaringan kak gede nih, saya rap wis pegel, cek ditambahi mana? Kalau tak kau ikir, kira nggak tahu niku terberki kata, napa kuata? Singgari kak suki. nak udu? Ya Allah buk kak keroso pun sak jam, kok dereng wong bos kok dereng ay? Sepuluh menit naik lebih sak jam, pulang-pulang 46 pas woy enak kudu ngaji darang, dan ketertian kerobok ditutuli peti, saiketmang sekarang emang ti hati -so. lho, namanya muli wangi kau pokoknya ngaji kukau muli, enggak soke lho, tambah ditutup, no, pokoknya wew so soke, wew so soke, jari so nengok so Lama Muhammad Lama Muhammad Hasbunallah wa ni'mal Ya lima maula sir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nada ojo lali maca sholawat wong gusti allah wae sholawat sholawat, ayo sholawat wong malaikat wae malaikat jibril, moronan, kanjeng nabi, kanjeng nabi kulo bakaran sujudan Allah jalukno sepura wong sing maca sholawat dan tidak akan saya angkat wajah saya sebelum orang yang baca sholawat di sepura kabir dosoni amin ya rabbal suatu hari bu Kulon ku didayoi kali wong Assalamualaikum. Uang gawa anak rong taun. Sapi rong taun. taun. Sapi ini paling. Sapi ini rong taun. Morogus anak kulu pun gede. Tulung jenengan sapi. Lawang kulu ini kulu budere gak ada anak. Kira-kira praktek dong. Ngemandi tak gali. Kata praktek no anaknya. Sapa? ngimpon, teman-teman, kalau ngomong ga tak ingcong lulululu lulu, tas indomaret, ga wadah san kurang kilo, gara gula limang kilo teman-teman, kalau entos, di jalep meneng, ga gedang goreng, kalau ngomong go bengi takwa ga entos, siwaten mawon, wangit tako, gus, gula beton apa, gampang, gawa, sego, gara ndo godokan takwa, coca so isoku -iso Alhamdulillah sego kulodup tajak nasolawat lo masud ala muhammad wa ala alijad muhammad cerno ratu si jabang bayi lalu duduh karu susu iling sego karu banyu adem asrap ketiban idu kuputih cuh, cuh cuh la ilaha illallah muhammadur rasulullah <tik> <tik> nyombak pakak no anak meiriko eh, melok mangap-mangap lo ngerti dunga ta langsung dipakai no anak ejam bengi kalau di pas ngaji nang di lamongan assalamualaikum waalaikumsalam kos alhamdulillah barokah jenengan sape saat niki anak kulo pun bawakan gelem ngemik kulo malai alhamdulillah tak nak no lagi lu ganti bapa antri lah joik Ya Allah, anjing nenek nyapi bayi gerang situ, kita kalau nontai bu. Masya Allah, kalau cerita terakhir Ayo diling-iling ya Sewu wolongato songolikur, tanggal songolikur September Pangeran Diponegoro ini duber, ngarepe rawong gurine Londo Ngarepe rawong gurine, ngarepe rawong ngarepe rawong gurine Londo Kata ini kelahiran ngomong rondo aku sampean pangeran dipanegara bingung la terus iki ya apa Akhirnya dipanegara maca maca napa maca maulaya salli iman taalah bimbing ka khairil li, Tangannya diangkat. Hami aram bimbil Mustafa. Sita nawafir lana mama Allah. Diusap Setelah Pangeran Diponegoro mojo niki bu, tiba-tiba Pangeran Diponegoro didatangi oleh orang misterius. Didatangi oleh orang misterius di Ponogoro mang kaget begitu seret moro ternyata tiang niki adalah malaikat Allah yang sedang menyamar ya lo sampai kaget mbai Nah, Bu. Es rame ya. <San> sampe guyu bae. Nggih mboten napa-napa, saya tadi ngomong napa-napa lho sapa. Ya Allah. Mbak ya Allah. Untung wis pepesan iku mangan. Setelah Pangeran Diponegoro iki kok ceritane duwe apa jamin to. Setelah Pangeran Diponegoro maca Maulaya Sol ketekan wong. Wong niki kandha, "Eh, Diponegoro, kandha." Eh. Eh. Eh, eh diponegoro, jangan ingatin. Gak usah khawatirin, jangan ingat-ingat wali. Wali ini kundani sifatlah khufun alaihim wa lahum yazanun. Wali ini kundani sifat, gak lewati. Akhirnya jarane diponegoro, seolah ke September saya, walaupun seolah-olah ke Jemaah, malam Sabtu pun, jaraknya diponegoro, dipeka, dilepon, Oh, melok ngini, ngini, wong iko sampean. Niku diwoco walabi bulati sampai rawa pening diliwati jarane di Ponegoro niku melaku nang dukure rawa sampai kecamatan Tuntang Barokahe Solawat Al Fatihah. Tunggu pisan Enak guno karek ngene-ngene tok ah git mangke iki pegel. Mole mole. Heeh. Kurunge pencet dikonkon munggah hai. kadang-kadang mang sambutan camat suwe so tiba, -tiba lumak soalna semengko setengah gurung tek wis yana bi alfatihah Allahumma billahi minasy syaitonir rajim. Allahumma shalli Muhammad wa 'ala Muhammadan wa sahbihi Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika fatabarakal ladzi bihi yarhamur rahimin. Allahumma munzil al-kitaba mujriya sahaba azim al-ahzab azim wa ansurna 'alaihim. Allahumma barik fi ma qalat tadawil fal ta ya Allah. Fa fi hadhil mujahada ya Allah rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma bariki fi ya Allah, Allahumma aina ala wa hifznika wa ibadatika Allahumma ya rabana cukupan Allah berana berasake duwi ake nggo ngaji budhal kaji barokah nabi wali rabbana atina fiddunya hasanah fi akhirat yanat ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah fassallallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin al fatihah Intine kanjeng Nabi dicintai satu karena namanya, dua akhlaknya, tiga mukjizatnya, bahasa syafaatnya. Muga-muga Sayyidawal Syafa'atin Rasulullah kuafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh.